Nek wong Jawa ngarani jenenge tangga dulur kuwi tega larane ora tega patine. Senajan nek sehat ki iso udur-uduran, iso padu, iso pecuconan. Ning nek roh tangga utawa dulur niku lara tetep ora mentolo. Nangis mboten? Nangis tanggane mati iso nangis padahal gak urip lho, gane udur terus caloro ki lho. Lah dhek nangisnya mergo napa takoni napa? Napa yo kok nangis kan kowe musuhmu gane udur. Lah saiki aku ra ndek musuh, aku udur karo sapa? Masa aku nek udur dadak mati se udure kono. Dadi ngoten niku supaya rukun karo tangga carane enten patang perkara. Wau sepindah napa? Ta'aruf nomor kali. Tafahum nomor 3. Ta'awun nomor 4. Takaful. Dadi kula njenengan sedaya aja ninggal patang perkara supaya rukun karo tangga. Sebab kula njenengan sedaya amal soleh ora iso ucul karo dulur lan tangga. Ajeng amal soleh dhewe terus iso mboten? Mboten. Nuwun sewu Pak Joko cerita mau bagi-bagi banyu. Lah nek kabeh warga wegah dikai banyu iso bagi banyu. Mboten, mergo ana sing gelem. Jenengan yo entuk banyu mergo ana sing bagi. Kula niki ngaji, misale ra nek jamaah. Kira-kira dikira wong waras sapa ora. Sesuk kula mriki ra nek wong terus nggo mic ngene iki ngaji ngono. Wong jenengan roh kae sapa? Ningon Pak Kaji Parji ono ngome dhewe ngoten niku. Dadi urip niku ra iso ucul